Boleh telur saya yuk kita bergoyang bersama bareng untuk SGR. Sehiting lian hanyawan aku kowe lapo katresnan Limas wong ayu tak jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Sonopo bakal tak coba yen turu kapisa mriksa kuwasa kandeng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara tuwa ati kawula anggon kula lakon tresno tatan kandat saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji wasik SGR DSSC Wasit Komunitas Driver Indonesia, moga Mas Bos. Kandeng ati tunggu siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula lapo tresno katan kendat saking coba tarewangi kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji waseto kandeng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon
pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa tekas para kuwata ati kawula anggon kula lampun tresno katan kendar saking coba tarewangi pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih Cantik.